Jang saking sasana busana lumapak wonten ing papat pagelaran jauh. Menika candhane para kadang putra ingkang nitih durangga kang kaos busana kang prajuritan. Ketinggal bagus rupane kang tampil tergiras cita-cita saking medali cemplorot kinandha Raden Mas Bagus Parmadi. Sayo sayo gebase depan duduk dulu mas, minta kesadarannya yang di belakang biar nampak. Waraga Tresna Budaya. Ayo le, Mas Bayu Prasetyo, yo, woi, kagak
Batara kadang pitra srangga kang nganggo busana kang prajurit. Bagus rupane kang tampil dadi dasmulya. Sinodra saking medali kang cinodra. Awas, gajah ilangan kayo. Wijil saking busana lumampah wonten ing pagelaran inggih menika cadaring para kadang putra dampyak-dampyak jenodra saking mandra cepleret yen jenodra adya selo blegigi selo kang aran watu blegigi kang sebet jeporong cadrane cepleret yen jenodra adya sanyok kang lagi padangi jagat. Trisno Budaya Loroboyo. Wis tuwek Mas Loroboyo. Wis tuwa kok ngiring jaran, Mbah. Lah piye, lar aku angon ora iso ngengon e, Mas. Jadi Mbah Sutres tak kon ngengon ya ora gelem. Wediku nek ra tak ngon jarane ucul kabeh, aku kan bingung kok. Nek jarane iki ucul, terus sapa sing arep jaran? Kowe arep jaran. Dijamoni, Mbah. Iso. Dicobor. Saged. Ngono kuwi ngiring jaran iso nyanyi enggak, Mbah? Ngiring jaran iso nyanyi enggak? Ya iso. Wong nek angon jaran ki nek mbiyen karo nyanyi. Piye, Mbah? Contoni, Mbah. Turi-turi putih ditandur ning keponaku. Kembang
apa? Masuk, masuk, Mbah. Ora usah digameli ya. Ya, Mas ya. Ora usah digameli ya. Nggih. Kembang-kembange kantil. Masuk. Kembang kantil putih warnane. Cagak awak jenenge sikil. Puno dodo jenenge aku enggak roh. Kok lagu ora roh iki piye iki kok? Pentol, Mbah. Hah? Kuwi mang apa kuwi? Pentil, manane puno dodo jenenge pentil. Krikil ae krikil. Gong. Ora percaya Mas Buji lho. Tengah, tengah kan mentol kan, Mas. Iya, itu loh. Memang kuwi iso solah. Mas aku. Nek iso solah, engko tak karo Mbah Tris arep duwe-duwit. Disawer. 100 balekne 90. 10.000 Mbah Miar. Ya iya to. 100 balekne 90. Pajeke 10%, Mbah. Iya to. Eneng dongeng entek-entek. Situ munggol patenana. Situ munggol padha sane. Aja ndak kualat wong tuwa iku akeh bektine lali sumbar kawasane yen kowe pancen iso ayo le tokno katek diayamu salah yo. Budaya Prabu Caleg Sagi Prabu Tanjo Prabu Adira Prabu Caleg Sagi Katedra Adede Prabu Caleg Sagi Tangsa Biasa Pajaluk Dede Katedra Epa Jirik Bantarangin Prajarek Prabu Kloro Sewadono Eka Karsane Girek Tamatai Kusmanik Hajar Juluk Dewi Songgolang Eka Botan Sabio Prabu Cacerun Woro Kang Woro Aladlin Boyo Ada dataran alas kang jadi pakewu kang jadi goro-goro kang gede kang begal saat ada kebat alas kang sarto galak.
Jogolo Prabu Kaleng Sragi. Pate sigro anoto baris nyawi cikumolok dampiak kumragut lampahik lir pindokang wata anggati kumelar ngabai sora ing gumuruh. Yun kadang setia budaya ingkang tansah kamayaken. Suku pepanggihan kali kita sak keluarga saking tresna budaya ingkang wijil saking kapling panjer. Inggih menika kang badhe ngambaraken kudu kepang putra kang cacahe gangsa sak kembaran. Ugi kepigal dening Prabu Caleng Srenggi. Kula sak keluarga katuraken sugeng pinarak, sugeng ampir sani kados paripun pagelaran. Boten katelupan kula sak keluarga tresna budaya nyuwun doa mestu mugi candrane para kadang putra ingkang pakarya rahayu, rahayu kalis ing sambikala. Ing wasana para tamtama lumaksana magita-gita ing baris. Ya, ya, siap. Siaga! Thank you.
Lo. Thank you.
sistem. Wah, rokok, Trisno, budaya, budaya.